yo selawase yo donya yo ngakirate Allahumma amin. Dalam kowe kok arep ngereh aku. Ngalang-alang kinggonku arep mangan wong sing dadi jatuh panganku apa kowe iku ora wedi karo aku. Kala ora ana bab sing tak wedeni kajaba aku wedi nerak pranataning Gusti. Kala aku wedi lali marang kawelasaning Gusti. Aku wedi lali marang agunging pangapurane Gusti. Lan aku tansah gegundelan marang ridho palilaing Gusti, ya mung Gusti kang murbeng dumadi. Mula sanadyan kapundhut nyawaku yen pancen wis dadi pepestening Gusti. Sarana lan jalaran apa wae aku ora bisa selak. Anane aku mung tansah ndederek marang kesaning Gusti kang maha wenang. Lah. Mugi-mugi emak tansah pinaringan sehat, bagas paras, seger waras, iso ngomong putu, tetep tambah rezeki. Ya Mbak, didol bujane jenengan ya Mbak. Nggih. Saiki kan ayahe, padha ditanggo, disalih sepuro ayahe ya ngono. Wis, sampean sepuro dosane anake jenengan iki. Sampean ndongake muga-muga wektu sing becik iki dijabe karo Gusti. Disekseni kabeh keluargane masyarakat ini. Berdiri sini Mak. Nggih. Heeh. Disiram satu